Mbah, jenengan sami sarapan. Oh. Wis, komplit. Wis aku engke. Nggih, Mbah, mengke riyen. Nggih, siap. Nggih, Mbah. Kesibukannya ning dapur kayak mau lagi bikin jenang. Siapa? Ini tampak dari belakang, Bur. Dari belakang sing bikin apa? Itu yang bikin jenang. Berarti bikin jenang. Bikin jenang. Agak ketemu. Piye? Alhamdulillah sehat. Dolanan. Yo, beres. Tangno duit ana. Tangno duit. Ini aku ngodet. Ketok keratan nggonku. Hah? Keratan sandoe ketok. Oh iya. Aku jane bolak-balik metu kono. Mampir wong ngulon saiki ya. Yo. Nek sore nang ngono. Heeh. Nang motor ya. Yo, siap. Masa tak lagi ora jampe iki. Ora ono kowe. Dereng, Mbah. Oh, alah. Ki kesibukan di dapur belum full tapi wis mulai. Mantu aku kayak kira mungkin. Sapa? Sikap ya? Iya. Nek tupak dikani. Lampune wi nyalana to, Mbak? Timbangane peteng-petengan. Lampune iki lho. Mit, Mbah. Ini oh sing kulon. Pokoknya kayak kakak. Nggih. Enggak tua, enggak muda, enggak caca, laki, perempuan semua terlibat. Yang kuyung hajate Mas Agus, di Agus. Apa iki tak ada iki kan. Kok kene esuk sing bali demen kesel Mbah sampeyan sing mumbu. Besok ora pancet jambane sik. Kepate cak mon mbane kuwi. Kepan tempe. Lah nek sego gak iso. Golek nek golek jenang, golekne jenang nggih. Wis semarian. Nek obatnya jadi antet bombe. Iya, becek ngono. Yang ngono kae Sing iku masuk desa nyambung. Apa? Videonya. Setiap 6 menit kudu diputus. Nek misale terlalu besar gak bisa dikirim. Bisane dipindah neng USB, heeh. Nganggo laptop.